warga masyarakat Desa Sraten tanpa ana manunggaling cipta rasa budi lan karsa, tanpa ana manunggaling sedya, tanpa ana kerukunan dari semua warga masyarakat ora bakal bisa ngenekake tasakuran bersih desa sing sebegitu hebat kaya kalungguhan iki. Wah iya, dasare demange utawa lurah yo energik banget. Iya. Kadangku sepuh Mas Edi Purnomo. Yo, tanjake nggih. Kaya ngapa tanjake dados. Yo.
dhisik yo nduk leren dhisik anakku sing setinik-tinik anakku sing denok deblong limbo ora liwat ngestake dawuh jenengan yung iki mumpung ana wektu kanggo istirahat jenengan leren tak derekke sing paling baku lan sing paling utama nduk ayo ndak kanthi bebarengan kelawan para kanca lan kadang-kadang kabeh ngaturake puja-puji syukur kunjuk ana ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa nduk kanthi lafaz alhamdulillahirabbil alamin ngono mak karana nikmat peparinging Gusti sing awujud kesehatan jasmani lan rohani utawa lahir batin iki alhamdulillah